Aden Ajeng Niken Salindri. Yuk. Mang baleni anu Bu, kata-katane wantah tanpa tembang sing arep ngajeng ki Mbak wau. Nah. Wiwit timur wis kuncara. Nah, iki ket cilik iki wis kuncara tegese wis kondang. Oh, ngono ah. Oh iya. Oh, ket cilik. Lah ket TK iki wis nyanyi, Nduk. Oh, ngono ah. Niken Salindri. Heeh. Mula suarane wis ngebaki jagat pedalangan utawa jagat pewayangan. Ya, heeh. Cik cilik iso nyanyi ning jero wetengi kulino dikirimi mic dadi oh ngono ya nah, mula suarane ya hebat sayahene kuncara malah saya mencorong oh ngono ya sing kedua napa Bu niki Bu wiwit timur wis kuncara terus dasar ayu merak ati ya sapa sing muni Niken Salindri elek tak tau apuke cangkeme oh ngono ya kaya ngono lho iya ya ketang tresnane awake dhewe sumben tanggal 29 Juli ya karo awake dhewe meneh ning alun-alun Karanganyar alun-alun Karanganyar tak kon teko sore mampir ning omah ya Nduk Ken njaluka apa sing mok senengi njaluka ibumu aja meng rego atusan jutaan tak tukokne nggo kowe oh ngono jarik sing tulis ditukokne oh pira to mobil aja lek mobil aku mobilku jek nyewa tukokne mobil ya oh mobilmu wis apik-apik mobilmu iso gedhi elep lah ya elep ya ya lanjutaken Bu Burini yuk Nuwun sewu Burini jenengan aturaken sebelah panjenengan Mbak Retno Cungpe niku kersane nembang. Oh ngono diurutke ya. Wis sing kata-katane sing saurunge iki ngapa Cung diwaca sik. Iso maca ora kowe? MIMJIJ. Halah. Pak suampluk engko malan. Piye? Ukarane piye? Mijil. Putri Ki Degleng Supono. Bener ora anu Ken? Lho kok ora lho. Lah ya metu gondone nek dikeki gondo kedawan ngono. Degleng Supono, bener. Terus Mijil king kutha Kediri. Kediri, ya. Saiki terusno, Cung. Ayo terusno ngisore. Nona nong. Dimasni Kensa Lindari
Cok kala mangsa kata-katane iki binarung gamelan ora patek cetha. Balenono secara wantah meneh anu sapa jenenge Jongpe. Ya, Jong. Dimas Niken Salindri. Heeh. Sapa to sing ora wanuh? Nah, sapa to sing ora kenal? Ya, dunia akhirat kenal kabeh karo Niken Salindri. Lah iya, heeh. Iya. Terus kata-katane piye, Jong? Nyandang gelar king kraton. Heeh. Raden Ajeng Pan Sejati. Oh iya, ya. Nggih mben nalika tanggal 12 kae diparingi gelar saka kraton panjenengane Gusti Pangeran Harya Benawa Raden Ajeng Niken Salindri. Oh, ngono ah. Ya. Ya, Yo terus entake. Bablaske sambung wanci dalu ya. Bu Dwi, jumeneng Bu. Ayo, tembangke Bu. Ya. Sing gedhe Ya. mendah boyo
acara gamelan Bali, Co. Ya. Yo, mike dibanterke nggon balungan Bali. Tuh. matur sembah nuwun. Selain Pak Camat Muspika Kecamatan Sukomoro, iya. Iki bengi ya dirawuhi Pak Marhen. Wah, ngono ah. Iya. Ya, lengkapno daleme Pak Lurah kono. Ah, iya. Yo, wancine anak wedok sing menghibur masyarakat wonten Kajang Bungur Sukomoro. Oh, ngono ah. Ya. Coba dikai support musik, Mas. Ya, nduk niken Salindri supaya berdiri. Yo, ngono ah. Menyapa para pemirsa dan para penonton yang ada di sini juga yang ada di TikTok juga yang ada di live streaming YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Yuk, kayak apa? Berpacu dalam melodi.
apa yang menjadi cita-cita dan keresaning warga masyarakat ana ing Kajang Bungur Sukomoro nduk Cahayu bisa kalaksana ning rawuhne awakmu. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Atas berkah dari Allah Tuhan yang Maha Esa. Heeh. Akhirnya jenengan kalian kula saged teng mriki malih nggih to, Pak. Heeh, iya. Niki teng mriki kula kalian jenengan nek ping kaping to, Pak, teng Sukomoro. Niki Sukomoro to? Termasuk Sukomoro. Nggih. Pingin ning nggon Kentong. Nggih. Tanggal loro. Saiki ning Kajang. Lho, nggih to. Heeh, meri nduk jawane ngono kene. Alhamdulillahirabbil alamin nggih didongakne Heeh. dalam acara hari ini. Heeh. Alhamdulillah dipun paringi lancar. Amin. Mboten enten alangan napa-napa. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun ingkang sami lenggah teng mriki dan juga yang ada di live streaming, Heeh. yang ada di TikTok live. Terima kasih banyak. Ya. Semoga panjang umur, sehat selalu, rezekinya banyak. Terus semoga tahun depan saged nimbali kula kalian bapak malih nggih. Amin. Amin. Jenengan lalek kirase bapak kula ta? Heeh, iya. Teng panggung. Nang panggung. Nek ngakoni bapak ndak tau sangoni aku. Lah piye to? Oke sangune kowe njaluk apa tak turuti. Mula sesuk kowe teko mampir sik ning Karanganyar kuwi mampir ning omahe bapak sik. Mengaji dan rajin menabung. Alah, Ciro Luci. Ya. Rinasa saya rasa Ini juga dipantau bundamu, Nduk Ken. Bunda sinten? Oh, Bunda Santi. Ya ini WA. Jangan lupa Juli 2025 engko golek longgarmu aku manut karo awakmu. Tanggal pinten, Pak? Manut karo awakmu sak longgarmu tanggalnya pokoknya bulannya Juli engko manut. Oh, bulan Juli benjing to? Oh, sisa Tahun depan. tahun ngarep. Oh, nggih tasik longgar kabeh, Pak. Yo, Dibagi kabeh napa pripun, Pak? ya dibagi esuk ben. Ya. Heeh. Gendang iso menyala. Ya. Kok ngerti-ngerti om menyala. Ya cah nom-nome ngono kuwi menyala bosku, ngono kae jane karepe apa aku ya ora dong. Heeh, ya. Terus Aku jane eling kok, Mbak. kayamu. Aku gur nyawang lho sindene pira. Ngerti lah penggemar berat Dwi Jolaras Indonesia malam ini hadir jauh dari Jakarta. Ngerti lah? Mboten. Halo. Pak Tukul Arwana. Lho. Endi to, Pak? Lah kuwi. Alah tak kira lek bener. Lho ya ben ora. Iki fotokopine mbiyen tau lomba. Tukul Arwana. Heeh. Tukul ireng iki. Heeh iya. Heeh, kuwi penggemar sinden. Penggemar sinden, penggemar Lalu, Dwi Pak, Jolaras. saking Jakarta toh? Nggih. Oh, dari Jakarta tenan. Jakarta sudah dikandine disani terlunte-lunte. Terlonta-lonta. Terlonta-lonta. Ya. Ya. Sumanding si sehmu
Enggal mantuk. Enggal ratri. Ratri Ya. kang Ribuan orang yang ada di sini mendengar suaramu seperti terhipnotis. Kudu nguyuh dimpet. Mergo suaramu kuwi. Eman-eman nek nganti suarane Niken Salindri iki ora dirungokne tenanan. Mula aku menenge masyarakat gen menikmati suara. jenengan nggih kebelet ta, Pak? Enggak. Enggak. Estu to, Bu niki? Nggih. Lho. Ya, teng mrikone kok. Wah, delok ning kandang barang delok delok. Kayak mambu luwe tong barang lho kae. Heeh ya. Tapi diempet. Diempet demi Niken Salindri. Alhamdulillah. Iya. Sliramu tanana liya tak teres nani lahir Warga Kajang kene anu nok ketok guyub rukune kuwi setiap kakak kuwi nggawa sega 3 bungkus diklumpukne ning nggon kono mau. Lah iki didumke ning masyarakat meneh dahar bebarengan, seneng-seneng bebarengan, tirakat bebarengan, nonton sampean bareng-bareng. Kuwi lho koyo ngono. Alhamdulillah kula ruwemen sangat lek enten warga sing guyub rukun ngeten iki, Pak. Oh, beda karo wargaku. Piye? Wong ditanggapne ngono cek ngecret ae. Lah iya heeh. Ora deh, Pak. Enggak. Niki juga anu no. Saking Taiwan, saking luar negeri kathah ingkang menyimak. Ingkang nonton wonten ing TikTok dalasan wonten ing channel YouTube. Saya iki Mbak Chang Ani saka Taiwan kuwi penggemar DLI garis keras Wijolaras Indonesia. Iki buka usaha ana ing toko Melar Jaya plafon PVC, distributor plafon dan PVC. Ya. Ya nonton tadi nyambut gawe neng luar negeri neng omah dikai modal nggo usaha. Wah luar biasa ya. Muga-muga sukses keluargane Mbak Cangani, sukses apa sing dadi usahane saya ngrembaka sok mulih neng Indonesia. Iki wakasane bisa apa jenenge bisa manggih kayuwanan, keselamatan, kesuksesan lahir batin. Amin. Ya. Lagune apa nok Cahayu? Apa? Angen tani. Oke. Ini juga diatur ke Ibu Ayu Rahayu yang ada di Australia. Oh ngono. Yuk semuanya saja. Yuk dados. Aku ngenten ditakamu kaya ngenteni mateni wahyu Paus menyelam. Ibu Ayu Rahayu terima kasih.
digarap 2 kali ya nak Cahayu. Ki Mbak Cang Ani matur nuwun uga Mbak Ayu Rahayu ingkang wonten Australia. Ki mau wis ngetokne paus mak kelunyur ngono lho nak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Ya, lanjut. Kledang kae Ya. Masuk. aku nganteni takamu Andika. kaya nganteni Iki nek ora kleru karyane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono ya nak. Nggih. Ah ngenteni luar biasa. Nguri-nguri tinggalane seniman senior hebat. Panjenengane Bapak
Haji Mantep Sudarsono almarhum. Beliaunya juga didoakan semoga diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo karya-karyanya selain lagu-lagu juga karya-karya sanggit lakon dan sabet banyak yang memakai. Nggih. Ah ya. Ki ana pamundhut nok ki nok. Pripun? Iki sing rada keras-keras lagune iki. Napa, Pak? Heeh, iki. Assalamualaikum Pak Kangko saking Karang Taruna, kompak. Ya, Kajang. Nyuwun gending Kitir Sumiler Lestari. Nyuwun pandungane Pak Dalang mugi-mugi Karang Taruna Kajang guyub rukun. Lagi Pak Dalang sekalian kru dipun paringi sehat. Amin. Ono artane 100.000. Ya Allah. Juga. Assalamualaikum. Nggih, Waalaikumsalam Pak Kangko. Dalem mau request lagu dari Farel para yoga aja dibanding-bandingke. Oh ya. Mbah Num pijet kacang bungur Sukomoro Nganjuk ditujukan kepada semua masyarakat yang menonton wayang kulit malam hari ini. Juga Van Berat Pak Kangko dan Niken Salindri cukup sekian terima kasih. Nggih. Nah, iki sing arep maturke sing ndi? Manut karo awakmu no. Kitir Sumiler kalih Lestari nggih. Heeh, ya. Sing ndi sing arep maturke? Ijen apa ngejak kanca? Monggo. Ijen riyen mawon. Ijen riyen nggih. Nggih. Lagune sing ndi? Napa Pak enake, Pak? Ana Kitir Sumiler ana Lestari. Nggih, kula no manut to. Oh ya, Napa, Pak? Kitir Sumiler ya. Nggih. Garap gamelan plus musik. Wah, ngono ya. Sindene awake dhewe kon rada istirahat. Apa? Gamelan. Njaluk gamelan. Oh, gamelan ya. Mengke lestarine Musik. Buat, Oke, siap. Ya, Kitir Sumiler gamelan ya. Ya, oke. Ya. Coba musiknya Turwadilu. Ya. Ya. Mari kita garap musisi. Ya. Seberapa sih pinternya gitu loh. Piye to sing ibot kuwi? Sobone tekan ngendi-ngendi kok. Nang kandangan, nang guyangan, nang wis komplit. Ya. Ya, coba kaya ngapa? Kitir Sumiler garap full gamelan. Dados.
Ya. Nak Cahayu, iki ana sing bertanya-tanya ketika kamu malam hari ini menghibur dengan pagelaran wayang kulit, isuke apa ya jek sekolah? Enek sing takon ngono. Oh, nek niku wau enjinge mboten nenten tanggapan, Nggih. kados benjing teng Lamongan berarti izin, Pak. Oh, Setu ki apa mlebu? Oh, Setu ki apa mlebu esuk? benjing Sabtu to. Pak? Setu. Kula nggarai buta hari lho, Pak. Heeh. Ning oleh berkreasi, berkesenian, aja lali sekolah ya Nak Cahayu. Nggih, Pak. Leres. Mula ki mau kasih Kita tidak bertanya-tanya. selamanya jadi orang seni. Betul. Karena seni itu ada pasang surutnya. Jadi kita itu harus mengejar cita-cita itu dengan cara sekolah setinggi-tingginya. Betul, betul. Heeh, Gitu, jangan Pak. lupakan. Iso aku gede jadi dokter gitu, Pak. Amin. Heeh. Tapi ora pengen, Pak. Ora pengen dadi dokter. Betul. Lah ngopo? Kuwi pekerjaan yang luar biasa loh, menolong orang sakit iki. Abot, Pak. Abote ngopo? Gini, nek pasien yang dilalah bisu, terus yang dikeluhnya apa kan kita ndak tahu. Iya. Ada di dokter apa-apa sepenting ora dokter hewan. Bingung lho nakoki. Satu kali lagi apa lagune engko gek istirahat, engko nembang meneh apa ayo. Pokoke los limbuan ya. Niki ndamel musik, Musik. Pak. Heeh, heeh. Mas, Apa? nadanya ci. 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 Apa kuwi lagune? A, Mas. A. B. D. E, Mas. A mawon, Mas. Anakku ndak ngerti nada, Mas. Lagune Lestari rale piye ya? Heeh. Na sakmono ya. Heeh. Wong Kuwi nadane apa? nadane apa? Bes. Bes. Oh. Kira bes to sing temu. Heeh, ya, heeh. Sing ngerti anu kok kuwi ora buta huruf kok sing ibot. Dadi ngerti diajak di anu apa ngono. Rale piye iki kan? Rale kan. Rasa tresna kang sejati manggi Lestari hangitung tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu madangi saratri tatya kembang ati. Ah. Yuk. Oh. 3 lagu berturut-turut. Zaman leren sik diseleni sak lagu sik ya, Nok. Ya. Diselani sak lagu sik ya, gen istirahat sebentar nduk niken kok lek wis sak lagu kok gen ngadeg meneh. Oh, ngono ah. Ya. Mergo tenaga menungso ki ya ana kesele barang ana. Ya. Men ngombe-ngombe sik gen madang-madang sik. Ya, heeh. Ya. Sak lagu diselani, heeh. Yo, sing saka Banyumas ini juga ditunggu-tunggu oleh masyarakat ana ing Nganjuk sing sawetara anu absen mergo menyelesaikan studinya. Oh. Chandra Ngapak saka Cilacap. Langsung diaturke lelagon eling-eling Banyumasan diselani tari. Ya, oh ya. Heeh, ya karo niken gen istirahat sik ya. Heeh, ya. Ayo Mas, diaturke. Ya, eling-eling Banyumasan Chandra Ayu Waryani saka Cilacap. Yuk.
Aja lungguh sik, Chan. Iki kudu perlu diklarifikasi. Olah, apa-apa diklarifikasi. Oh, ngono. Merga iki pirang-pirangane tanggapan suwane Nganjuk ora melu kuwi sebabe apa? Oh, ngono. Men omong dhewe ya. Men omong dhewe. Iki merga wis mlebu dadi keluarga besar Twijolaras Indonesia. Sehat ya, Ndra, Chandra? Alhamdulillah sehat, Pak. Nah, cengap-cengap Piye? Gusti Allah. Apane sing cengap-cengap? Ya menceng ya mangap cangkeme. Suwe Ayo. banget nyong ora lenggeran Pak, subhanallah. Apa ya? Kuwi pirang-pirang tanggapan ora melu sebab apa masyarakat Nganjuk bertanya-tanya. Apa kangen warga kene apa kangen temenan karo nyong? Iki lho, tukul iku lho sing kangen, Pak. Tukul iku lho. Nah, kangen Pak karo nyong, Pak. Oh iya. Mbok pada sehat kabeh ya ramane biunge? Sehat kabeh ya? Sehat. Alhamdulillah ya. Aku suwe ora melu anu, Pak. Apa? Gandeng nyong wis nyong kan kuliah Ya. nang isi ya. Kuliah nang isi jurusannya tari. Betul. Masuk pada tahun 2018. Masuk pada tahun 2018. Angger tahun dia nyong orang ngerampung nang itu ditendang kang isi kayak gue, Bang. Oh, di Nyong kudu- drop out. Ya iya, di DO. DO. Oh iya. Rolas semester enggane lah. Oke men to. Kancane 8 wis lunas kowe 12 men. Ora masalah. Lah keprimen? Malah sekolah lek suwe malah saya pinter ya. Heeh. Oh iya. Karo nek bayar uang gedung kan dadine nyong manggoni gedunge kuwi suwe ora kaya kanca-kancaku. Kanca-kancaku kan mung semester 7. Nyong tekan rolas. Berarti nyong wis marem banget nang gedung kono. Iya. Jadi harus menyelesaikan tugas kuliah, Pak. Oh gitu. Ya ora apa-apa mong panjen ngene lho, dilema di sekolah diisi Surakarta. Kuwi nek wis payu ning jaba, wis payu tanggapan iki cokol mongso kuliahe sing molor. Ya ngono to, Chan? Benar. Mergo ngopo? Tidak bisa disalahkan. Karena kalau tidak tanggapan atau tidak PJ, kuwi nggih bayar uang SPP juga nggak ada. Nah. Tur ya sumbut, Pak. Sebut primen? Lah siki nyong kuliah nang seni masa nang sekolahan bae ora bersosialisasi, ora golek golek nganu nang jaba. Pengalaman Nang jaba. Iya. Kan tetap harus seimbang kalau bisa. Mulai nang jagakne ning isi tok ning jero tok ora iso metu ya rugi ya. Rugi, Pak. Belum menyapa para pemirsa yang ada di sini. Ya, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya. Selamat malam ramane biunge kabeh. Masyarakat yang ada di Bungur, Sukomoro. Masyarakat kabeh nang Bungur, Sukomoro, Sukamara nang. Dusune Kajang. Dusune Kajang. Semoga malam hari ini bisa terhibur. Moga-moga wong iki Rika kabeh tayang kehibur. Tayang. Dengan pagelaran wayang kulit malam hari ini. Karo pertunjukan wayang bengi iki. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ramane karo biunge. Jangan lupa Aja kelalen. terutama Pokoknya
Untuk bapak-bapak Nggo ramane-ramane melihat wayang sambil merokok. nonton wayang karo obong-obong congor. Wah, Oke, Pak. obong-obong congor kuwi apa? Lah ya Rika Mbok. Nah, Rika Mbok lagi obong-obong congor, Pak. Ya iki. Oh, merokoke obong-obong congor ya. Obong-obong congor, Pak. Oh iya iya. Ya ora apa-apa wong bisa mawa cara negara mawa tata ya cahe. Iya, bener. Ya. Pokoknya bisane menghibur masyarakat karena masyarakat sini itu menanggap wayang dengan apa jenenge urunan Jan. Urunan, Pak. Urunan 150-an lho. Luar biasa. Luar biasa. Muga-muga sing urunan bar urunan sampean brambange sing payu larang kabeh. Amin. Nang kene mbok brambang ya. Brambang full. Brambang full, brambang abang ya. Muga Brambangnya melenus-melenus kae. Muga-muga melenus-melenus kayak bokonge nyong dadi payu larang gitu ya. Amin. Oh, brambang kok kaya bokong. Sing digoleti kan sing melenus-melenus, Pak. Ya. Bokonge niken, bokonge Mbak-mbak sini. Saiki didongakne masyarakat ing Kajang Sukomoro kanggo bahasamu kono. Dongakne semoga piye dan bagaimana selanjutnya setelah wayangan pada malam hari ini. Ya Pak, moga-moga warga kene kabeh sing bar ditanggapna wayang desane dadi desa sing gemah ripah lo jinawi. Amin. Baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma. Amin. Sing pada ndoboli. Kosek. Ndoboli ki apa? Sing lagi pada ndoboli, muga-muga ngesuk angger meledak ngetokna kae. Ya. Muga-muga sing gangsar lamet anake karo biyunge. Walah bayi to. Ya, sing lagi pada. Mun dobol iki nggih nang kene nggih pitike. Apa ya? Lah ngono nyong gue lah. Sing iya. selamat kabeh. Bapak-bapake yang golek-golek duit sing slamet, sing waras, rezekine sing lancar. Ya, amin.